Saya akan pulang dulu sebelum saudara saya datang. Kira-kira juga kesenangan itu buat dari mana? Ayo, dicawe lampung gawe kulone nasi lampung. Ketan ini. Dari buka iku itu ya, nganu buka itu lah. Kita ape. Wah, buka. Alhamdulillah, Mbah, lancar. Lampung Garing engko iso didadali. heeh, kok teli iki. Wis lu garek gawe cagak ngene iki dienggo Masalah kecil. Kok Ya. aku duduk kowe. Iki ngene iki engko iki di anu ta iki. Iki cagak. Oh dibuka iki bekas tengah sing iki. Biar bisa didapati. Oh tinggal ganti nggo bekas tengah cak. Iki basah golek meneh. Sing kono didadali kabeh. Pas pompa iki utane nggo pindah. Jadi tinggal pompa medun. Ya. Tidak. Ini juga ini videonya.